congor piye to? Bos iki golek tawon iki. Golek tawon ra oleh, oleh tawon unduan tok iki. Piye di jeno mblok do bos. Kosong. Arek jek tawon. Lah kuwi metu kuwi. Wong karo tawone wedi. Kebune. Nah, yo ngono kebul-kebul ngono ora apa-apa. Nah, yang ngono ora apa-apa. Aku korban kan. Korban piye to? Aja mlayu-mlayu karo tawon. Tek. Wis yo. Ki bos, carane unduh tawon kaya ngono kok lho, bos. Wah. Eh. Oke, tolone tawon kaya ngono kok lho, bos. Dilen ngono to. Metu wae. Metu piye to? Ireng kuwi wae isi. Isi peluru rumah samu. Dilah pas dicek tawon kalian. Alah lah. Aku bisa dicek tawon. Ora sah wedi rasa isin. Cici wani ra. Ijek. Ora isine telu. Dipundang. Nang sundi? Wah, aku ora anu. Pahwi widi cak YouTuber ndak wani piye to iki? Dene metu blas. Ndi? Hei, nang sikun le. Halo. Iya, iya. Pindang. Cukun. Wah, berat kuwi. Jak YouTuber enggak mampu lo. Jadi anu, wah, madunya kondas. Tenang ae lah nek madune iki lho tawone. Wah, ing kadae plastike. Ketemu engko. Alah. Ngali yo. Lagi nyo. Wis tekan ngono. Alon ae, alon. Ampuh. Dilemeki ta dilemeki. Wah, cok, menek tangan langsung. Menek apa-apa. Nah, iki bos tawone padha buyar ngawur iki wong-wong padha ngrusak. Padha ngrusak tawon iki, peh, berat. Mbah adi malah kene kono iki. Wis bene le semongkrah le. Ora apa, jumbane. Ya tukangnya menghancurkan ngomong ceblok Pak Lim kok. Ayo ceblok nek bosan tolone tawon weh iki metu iki apane ke tawon loro minta mak loro cembrokne ngono kok nek piye to mau meneng eh ke bos nek madune madu bolok tok bos ya. Bonor kayak adi malah ndelik. Icek kutu-kutu tawane. Halo Kak Woglek, nyapa kok ndelik kancane nguwi-nguwi tawon kok malah ndelik. Lah dientok mlayu ngono lho bingung. Aja mabrok nek dekek kalem. Ampuh. Kalem ae dekek kalem. Dilemeki. Etane no. Wah. Mantap. Matu iki. Wah, berat sik klek nganu kebulone klek. Iki gaya kebul klek. Gaya kebul klek klek. Ya lho, kae carane ngrusak tawon kae wong-wong kae. YouTuber ngrusak tawon, bos kae bos. Yo jangan lupa sebelum menonton lagi sebelum dihabiskan videonya, jangan lupa silakan subscribe, like, komen, subscribe. Jangan lupa like, subscribe, komen. Oh iya. Kagum, kagum. Bos. Nes ngawur ngerusak. Yo kalem.
sabar sabar. Iki ora iso resik lho iki. Wis mepet tak glek. Tapi ya ijik wi heeh. Dur jane madune uwak ah. Mok sogrok ngono ya amah mok suwakne Pakli. Suwakne wite lho. Suwakne. Iya no. Tawone sungu-sungu. Loh, malah kaya raturan no. Wah, dombe ini babone apa Gun? Dombe ini babone piye? Eh, cucupi lah madune. Ngelangel. Ngawur, ngawur iki wis. Iki belajar YouTuber padha ngawur iki bos iki. Iya, lah lah. Iya, lah iya ditop. Kabur, kabur. Ngenai, ngenai, udah ngenai tawane ngaleh, ngaleh mlayu. YouTuber padha minggat ben ketemu tawon. Tawon dogle kok bos. YouTuber padha mengingat kabeh iki kena tawon. Cek nglinting sik, nglinting sik. Tenang ae. Iwange gedhi-gedhi karo tawon udah wedi kabeh. Aku ora wedi. Wedi kan mau ora tak oglek. Kancane kenean melu-melu ngenei malian. Ini dentep le. Bener. Pas apamu? Ora pas nyuwantol ning ngiru gak tuwampe ngene. Lepas kuwi mung ketem. Ngene Mas, kene kaya patke. Ben tenang sik tawone. Gue sak tawone. Yo ora gue sak tawone. Bisa kentang. Pah, cukai sake. Lali yuk, udah mak slow wonter. Duh, ya kok malah ngerusak. Woi, Mayu. Woi, Mayu, nek. Aku tak rumpok ini, engko ben lek dento ben wong-wong. Melok-melok. Toto lah kok ngono ya aku. Aku tak delek kene ya. Tak kayak anu pecek. Gak upet, gak upet, gak upet dhewe-dhewe. Kok ketan bawa dipeti dhisik. Nek ngene kok kepok maling kok. Dicek lo kae. Icek santai ae, Bro. Tamune. Di ngentuk kowe lho, Di. Panjen yo tawon ra ukur-ukur. Tawon ra nyapo-nyapo di ogreh-ogreh. Karo ngomong tak gede iki. Wah, le berat. Mlebu iki. Mlebu nang ndi? Ora ngentuk apa-apa. Cenit. Ngong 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 ngong. Tawon bawa dihapus ya Adi jadi tawon bawa tai. Bawa mimi. Terasa kalau kalau ini dihapus sih jadi terasa nih. Omong lewat dubur orang mungkin. Wes kompone kompone Adi. Duh bener. Oke bos tolone tawon. Podo diklemprakne tawone podo ngentupi. Kayak ya dia. Cukup sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.